Gawe gurisan empuk menul ya kue bolu kukus gedang karo bolu kukus pandan. Pertama-tamane inyong kia nyiap nanduk loro karo gula pasir wolung sendok karo es penesiti sogi vanili sidik. Banjur di mixer lah ya guys ya nganti putih kental berjejak guys. Kira-kira ya kurang lebih ya kayak lah ya guys penampakannya guys. Inyong anu ra ahli jane guys lawang anu ya iseng-iseng sing mergi kepengin guys. Lanjut tak segi tepungnya 10 sendok baik guys, 10 sendok makan lah ya guys. Inyong nganggo segitiga biru. Lanjut diaduk nganti tercampur rata ke pertepungane karo adonan mau sing wis di mixer ya guys. Lanjut tak sogi SKM sesaset bae sing warna putih ke guys. Banjur ke gedange tak lebo enak gedang sing wis ditunyuk-tunyuk kae ya guys. Iya banjur diaduk-aduk nganti tercampur. Lanjut tak sogi lenga biasa lah ya guys, lenga goreng ke 5 sendok bae guys alias sak cukupe lah terserah Rika karep-karep penek nyong ta 5 sendok bae guys. Banjur diaduk-aduk aja nganti lengane ora tercampur lah ya guys, pokoknya nganti tercampur. Singkat cerita wis tak wadahi langsung beta kukus nang sarangan sing wis panas. Ica inyong juga wis gawe sing bolu pandan ning ora kerecord ki guys ki adonane. Lah sing bolu pisang ki alias gedang wis mateng ki tak tusuk ora lengket banjur tak angkat. Tada! Sekelalen disoki banyu layam bokane asat yo guys. Banjur sing bolu pandan ki tak soena lawang wis panas miki guys. Singkat cerita baik bolu pandan kukusnya wis mateng miki tak sogi meses ndure ya. Ben enak jere anak enyong guys, dadi mesese lumer.